Assalamualaikum dulur. Iki cek sound nang omah, nyoba-nyoba alat lagi dadi lah pamer. Iki sing anyar monitoring. Monitore isine dirahasiakan. Nak pengen ngerti Japri ae. Sing gawe iki lho. Canon. Iki modele tak delok ning monitor. Iki modele DSR215. Caplak ngene ya, Ma. Ulasan biasa miniskop 280 cm. Latihan nang omah bareng Marcela. Center sak menit tok. Monitor vokal loro. Karan buangane ketok ae. Liyane cek podo. Jumper. Sing nyurung iki lho, Lur. Nyoba labon power lontoi enak nyemek dik. Iki tak nggo ndorong monitor vokal. Monitor vokal ku sih pasif, urung kuat tuku pitatri. Terus iki nggo buangan, iki tak deleh sap. Iki tak nggo duburan 15-10 liter. Iki sing diku senter jubonan Hiroshi iki. Aksesoris sing digowo rasa dijelas nih, kudu nih wis ngerti iki. Iki ra tanggo. Diktol iki. Sing gelem nuku monggo Japri-Japri komen JK Akustik orine JK. Terus asli ini iki ra tanggo. Cuman bakal ya tanggo iki. Ning saat ini ndak dipakai. Terus untuk monitor panggungku setil tak dorong pakai ini DPX 2231. Seri 2442 nanggung cak, jadi tuku 2 3242 ya. 3242